Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'd. Kajian usulul fiqhi menggunakan kitab As-Sullam yang disusun oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim. Kita lanjutkan. Kita sudah sampai halaman 53 nggih. Al-Mabhasul Khamisa Asyara. Utai pembahasan nomor 15. Iku fil kitabi ing dalam bahas Al-Qur'an. Iku ing dalam Alkitab masailu tayono pira-pira permasalahan sing perlu dibahas. Al-masalatul ula utai masalah yang pertama iku fi haddihi yang dalam definisi daripada Alkitab. Alkitab utai Alkitab huwa ya Alkitab. Iku kalamullah pengendikane Allah. Al-munazzalu kang diturunke secara bertahap ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-matluwu kang dibaca, al-mutawatiru tur kang mutawatir. Dari sebuah generasi ke generasi itu oleh ribuan mungkin bahkan jutaan sekarang ini yang menyampaikan ke generasi berikutnya. Wama mongko utai bacaan nukila kang dinukil apa ma'ahadan hale ijen-ijen bukan oleh mutawatir iku falaisa mongko ora ana apa ma iku bi Qur'anin Qur'an ana qiraah yang diriwayatkan secara pribadi-pribadi jumlahnya tidak memadai untuk mutawatir, maka itu tidak termasuk Quran. Tetapi bacaan itu tetap dikodifikasikan, maka ada namanya qiraah sab'ah. Nah, sab'ah itu mutawatir. Ada qiraah asyra. Ada qiraah yang sampai 13 nih. Fama mangko utai li annal qur'ana krana sakmene Quran iku ma sesuatu tatamafaru kang dadi tercukupi apa adawai pira-pira pendorong naklahu ing menukil Al-Qur'an likaunihi krana anane Al-Qur'an iku kalamur Rabbi pengendikane pangeran subhanahu kelawan maha suci Ar-Rabb wa ta'ala lan maha luhur sapa Ar-Rabb wa likaunihi lan krana anane Al-Qur'an iku mustamilan memuat alal ahkami syar'iyyati ngatasé hukum-hukum syar'i. Wali kauni lan krana anane Al-Qur'an iku mukjizan gawe apes ning wong liya ora iso bikin lemah orang lain untuk menandinginya. Wa ma utai sesuatu kana ana apa maiku kadzalika kaya dene ngono kalamur Rabb mustamilan al-ahkam sak teruse wala buddha monggo mesti ayata faro sing yen to dadi mutawatir apa Al-Qur'an. Fama mengkote bacaan lam yatawatar kang ora mutawatir apa ma iku falaisa mengko ora ana apa ma iku bi Qur'an dan Qur'an. Mulane qiraah asyra salasata asyar ora kena diwaca ning gone salat. Sing sah diwaca ning salat namung qiraah sab'ah. Wayang qasimulan kebagi apa Al-Qur'an ala salasina. Yang atasnya 30 apane juz'an, bagiannya ana 30 juz. Lah jumlah suratnya pira? Wa ala arba'ata asyara wa mi'atin. Lan ing atasnya 114. Apane suratan surate? Wa ala arba'ata asyara wa mi'ati suratin.
114 surah ya. Nah ayate iku beda-beda. Juz 30 sepakat ulama. Terus surate kira mau 114 sepakat ulama. Nak jumlah ayatnya ora sepakat. Lah ngono Quran itu ora padha nih, sama. Hanya gini loh. Ada ayat yang panjang. Oleh sebagian imam itu dianggapnya ada 2 ayat itu. Yang satu ayat dianggap 2 ayat. Mengono tok. Nah isine padha persis. Hanya penetapan seperti qiraah ada yang mengatakan Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sebagian imam menyatakan itu sudah 1 ayat. Terus ghairil maghdubi 'alaihim ayat yang lain. Tapi mayoritas itu 1 ayat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim itu 1 ayat. Seperti itu. Mulane jumlah ayat beda. Ana sing luwih sithik, ana sing luwih akeh, ming masalah mau tok. Apa ayatnya 1 ayat, ada yang menganggap itu 1 ayat, ada yang menganggap itu 2 ayat. Wa ala sittatin wa salasina wa mi'ataini wa sittati alafi ayat. Lan ing atase 6.236 ayat. Ada utaiki 6.236 ayat. Iku alama sesuai barang. Fil Qur'anil Karim dan Al-Qur'anul Karim al-madbu yang dicetak. Bitasrihin kelawan ada penegasan miwazaratid dakhiliyatil Misriyah saking Menteri Dalam Negeri Mesir. Menteri Dalam Negeri. Al-mas'alatu tsaniyatu. Utai masalah kedua iku fi tarikhil Qur'an di dalam sejarah Al-Qur'an. Nazala wis tumurun apa Al-Qur'anul Karim. Ala rasulihi ing atase utusane Allah Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa balagha wis nyapa balagha mongko nyampeake sapa Muhammad. Ing Al-Qur'anul Karim linasi maring para manungsa, para sahabat. Setelah disampaikan wa hafidhu lan padha ngapalake ngono sapa annas para sahabat mau ing Al-Qur'an anu saing Nabi. Nabi sendiri hafal Quran. Senyemak langsung Jibril biasanya. Oh, Ramadan disemak Jibril. Wa amara lamus perintah sapa Nabi bukan hanya dihafalkan, tapi juga beliau memerintahkan bikitabati kelawan nulis Al-Qur'anul Karim. Dunama halis ora barang siwau selain Al-Qur'an. Selain Al-Qur'an suruh menghapus. Di awal-awalnya begitu. Khasyatal iltibas. Khawatir jadi bercampur baur dengan hadis misalnya. Fakataba mongko nulis ing Al-Qur'an. Lahu kanggo Nabi sapa katabatul wahyi, para penulis wahyu. Wa katabatu ghairihim lan penulis-penulis selain katabatul wahyi. Alama sesuai barang tayassara dari gampang apa malahum kanggo katabahmu. Bidzalikal waqti ing dalam konolah waktu. Min jildin ditulis ning kulit. Awaratin daun-daunan. Au azmin utawa balung. Au jaridin utawa pelepah kurma. Au khasyabin utawa kayu. Ila ghairi zalika maring selain jildin sak teruse. Ya seadanya karena waktu itu belum ditemukan kertas gitu. Mimma saking barang-barang amkana mungkinake hum ing annas apa al-husul hasil alai ngatasi ma
Wala yamutu lan ora wafat sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa ba'da angkana kecuali sause yen to ana apa jami'us suwari. Sekabehane pira-pira surah iku murattabatal ayati tersusun ayate. Wis tersusun rapi. Mahfuzatan hale apa? Dihafalke fi suduril jamahiri ing dalem dodone pira-pira wong akeh. Maktubatan tertulis fi suturi ing dalem pira-pira lembaran-lembaranmu. Indal kasir mungguh wong akeh minhum saing annas. Keadaan sami'u ing dalem sause ento padha ngrungu ngono sapa annas. Hu ing Al-Qur'an minhu saing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marratin kelawan berulang-ulang adidatan kang akeh. Setelah mendengar berulang-ulang fi sholawati ing dalem bersalat wal khutab lan berkhutbah wa khairiha lan liyane selawat lan khutab. Wa sami alam krungu ha ing marratin adidah mau sapa jeneng Nabi wa ya jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aidon dan meneminhum saking annas. Walamma walla lan semangsane memimpin jadi khalifah sapa Utsman radhiyallahu anhu al khilafat ing kekhalifahan amara monggo perintah sapa Utsman bil iktisari kelawan ngalap cukup ala lughati Quraisyin ing atase bahasa Quraisy khaufan krana khawatir mewu'il ikhtilafi saking terjadinya perbedaan-perbedaan sing akeh fil Quran. Pakataba mengko nulis sapa Utsman al-Masahifa ing pira-pira mashaf. Mashaf itu ya kertas yang ditulisi Al-Qur'an komplit itu jenenge mashaf. Bi hadhil lughatil wahidah. Kelan ikilah bahasa sing siji yaitu lughah Quraisy. Ba'da taharri sausin neliti-neliti diteliti se wa tatbiq lan tegese neliti-neliti padha wae. Bima ing dalam tulisan-tulisan kutiba wis ditulis ngono apa ma qabla zalika sadurunge zamane Utsman. Wa ba'da samai lan di cross check karo sause ngrungokake minal huffazi sing wong sing padha hafal Quran. Wa kana lan ana apa zalika ngono lah iku wau amara Utsman bil iktisar ala lughati Quraisy. Ba'da wafatin Nabi dalam sause wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini kelawan kacek berang-berang tahun qalilatin kang sithik. Mulane nak definisikno bid'ah ya aja ngawur. Angger sing ora dikerjakake Nabi bid'ah. Lah kacau. Kowe dibojo fulanah ya bid'ah. Wong Nabi ora tau rapi mbek bojomu. Oh, angger sing tidak dikerjakan Nabi bid'ah. Al-Quran itu ditulis itu zamannya Sayyidina Utsman. Dikumpulkan dalam satu mashaf. Sebelumnya tidak ada. Tidak dikerjakan oleh Nabi. Apa jurku bid'ah? Tak definisi kayak gitu senggena. Ngawur. Akhirnya kok jadi nabrak-nabrak orang gena kabeh ini. Summa ursilat. Menurut dikirim apa al-masahibu pira-pira mashaf. Sapa sing digawe beberapa mashaf. Ilal afaqi maring daerah-daerah liya. Alatis ta'marat kang wis ngramekake ha ing afaq sapa sahabat radhiyallahu anhum. Wa fihim lan iku di antara sahabat al-hafizuna uta wong sing padha ngapalke Al-Qur'an fi sudurihim dalam dodone al-hafizun wa fi suhufihim lan ing dalam lembaran-lembaran kitabe sahabat fa wafaqu mongko padha sepakat sapa sahabat jami'an hal sekabehane al istimali hadhil masahif ing atase gunake ikhlas pira-pira mashaf. Tapi masih ada problem.
Wis apik ya. Artinya dijadikan satu. Nggih, pada zaman Sayyidina Utsman. Tapi masih ada masalah, itu apa? Wa kana lanono sapa apa al mushafu mushaf ina izin ing nalikane zaman Utsman mau. Iku ghairu mangkutin ora ana titike. Jadi kamu nak ora ahli tenan ya ora iso. Kifa apa qaf, ira apa za, ora ana titike. Kisot modbot, kisin apa shin, bingung kamu. Nak wong sing ora ahli, nek ahli kan ngerti pisan. Urung ana titike. Wala maskul lan urung ana harokate. Ila angka surat. Lah kenapa? Bahwa mereka sudah hafal, banyak yang hafal, banyak yang ngerti, di sini ora masalah. Ada awal-awal begitu tidak masalah. Tapi bareng wis akeh wong ajam ki non Arab. Do mlebu Islam, ya bingung. Wong wis ana titike, wis ana harokate sing kleru. Ila angka surat, temeka yen dadi akeh sapa al-ajim wong-wong ajam, wong non Arab ke ajam. Waqtalatot lan dadi campur sapa al-ajim bila Arabi kelawan Arab. Fafasya mongko dadi sumebar. Bihi min dalam ajim apa allahnu bacaan lahan bacaan itu keliru. Hatta taru sehingga pada terpaksa ngono sapa al-muslimun ila dhabtihi maring di apa jenenge dititiki di harokati. Fakana mengko ana sapa awwaluman kawitane wong wadu'a kang wis nyelehke sepeman meletakkan alaihi ngatasé Al-Qur'an ad-dhabta ing titik-titike mau. Ya. Asa jajare wis mengandung harokat barang. Tapi harokatnya saya model. Sapa Abul Aswad Ad-Du'ali bi awaili hukmi Bani Umayyah. Dan dalam permulaan pemerintahane Bani Umayyah. Tahun piro? Tahun 41 Hijriah, sanata wahidatin wa arba'in, dalam tahun 41 apane Hijriyatan Hijriah. Ono apa, Bos? Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana ana apa dabtuhu oleh ngkei tanda-tanda. Tandane Abdul Asad mau. Iku anau satna Abdul Asad iku ya do'u. Nyelehke sapa Abdul Asad nuktatan ing satu titik. Faqal harfi ana dhuwure huruf. Ing kana lamun ana apa hurufe iku maftuhan. Nah, hurufe diwaca fathah, dhuwure kaya titik. Wa tahtahu lan ngisor kaya titik. Ing kana lamun ana ngono apa huruf iku maksuron. Nak dhammah ing sebelah. Wa bijani bilan ana ing dalem sebelah huruf ing kana lamun ana apa huruf iku madmuman didomai. Didomake. Wasamarat lan terus-menerus apa al-halu kondisi. Ala dzalika ing atase mengkono wau. Apa dobet model Abdul Aswad Ad-Du'ali mau. Ila zamanil Khalil ibni Ahmad An-Nahwi. Tumeka maring zamane Imam Khalil bin Ahmad An-Nahwi kang ahli nahwu al-masyhur kang masyhur. Gurune Imam Sibawayh Imam Khalil. Hebatnya Imam Khalil itu. Hebat dalam kealimannya. Beliau adalah tokoh nahwu terbesar di zamannya. Paling alim bidang nahwu. Tidak hanya itu, ya, beliau memberi harokat Al-Quran. Harokat itu yang kemudian dipakai hingga sekarang ini. Cara peninggalan sing luar biasa dah ya dah. Ora iso dinilai dengan uang itu. Itu siapa?
Imam Al-Khalil Ibnu Ahmad. Kehebatannya kuwi mau nahwune jagoan, pindune nggae syakal harokat ning Al-Qur'an yang ditiru sampai sekarang. Yang ketiga, akeh lho wong ngalim tapi ora iso ndidik muridé dadi ngalim iki akeh. Ngalime dipek dhewe. Nak mulang iku ora enak dirungokno ora pahami. Banyak tau orang kayak gitu, pinter tapi susah minter ke muridnya. Imam Khalil punya murid namanya Imam Sibawayh. Ngilmune nahwu ora kalah karo gurune Imam Khalil. Bahkan karena sebagian ulama mengatakan ilmune muridnya itu ngungkuli ilmune gurune. Karena Imam Sibawayh kemudian mengembangkan, meneliti dan mengembangkan. Ketika Imam Sibawayh meneliti mengembangkan sampai punya kitab namanya Al-Kitab atau Kitab Sibawayh, Imam Khalil menemukan penemu hebat, yaitu tentang bahar-bahar dalam qasidah Arab. Itu ada baharnya, ada bahar rojaz, mustafilun, dan seterusnya. Itu penemunya adalah Al-Imam Al-Khalil. Jadi dia tetap moncer terus sesuai muridnya moncer, dia moncer meneh di bidang yang lain. Oh, ora iso dibayangno kaya ngopo wong iki. Hebate. Bahwa doa maka meletakkan sapa Al-Khalil. Mula nek iso wong ku ya, yo pinter tur iso minterke wong liya. Yo pinter kanggo awake dhewe, yo pinter mulang. Mulang ku ana teknike. Ora sembarangan. Ana wong mulang bulet ngono ya ana. Angel dipahami. Ana mulang enak. Mulange enak ana. Mulane biasake kamu nek ning kamar. Kancamu bengi ora melu ngaji krana sirahe mumet. Duweke cepet. Kantonge rapet. Terus aku mbok ditambali. Aku kan di pinggir ngaji sampean waca. Pacake. Ya, terus dene maknani. Kuwi termasuk latihan mulang. Wong sing senengane tetulung kaya ngono karo kancane delalah besok nak mulai yo barokah ilmune. Karena apa? Dhewe wis biasa mulang. Mulang karo kancane sing terlambat mau. Kalau aja iman-iman, aku agak kesel ya, engkau sudah kas. Ulangi, yang kamu dapatkan diulangi nih kancamu. Gue marake enak kok, nak besok nak kamu mulang ya enak. Terus latihan ning pondoke ngono. Nambali kancane sing terlambat. Jadi gue ya. Bahwa doa mongko nulin meletakkan sebuah Al-Khalil mau lil mashafi kanggo mashaf syaklan akhar ing harokat yang lain. Nak monggo teko titik-titik ngono tok. Karena ana apa syaklan akhar iku asasan dadi pondasi li syaklil hali kanggo harokat yang sekarang ini. Alladzi jaraka muslimaku alaihi ngatasi asyaklil hali sapa al mutaakhirun ulama akhir-akhir. Wa kanat lana apa wafatul Khalil wafate Imam Khalil mu ada yaiku Al Khalil iku sanata mi'atin wa sab'ina tahun 170 apa hijriyah terhijriyah. Wa kana lanus ana sapa hafazatul Quran para penghafal Quran fi asrin Nabi ing dalem zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku yusammuna padha jenengi sapa hafazah bil qurra'i lawan wong sing ahli qiraatul Quran, qurra. Wa kana lan ana sapa adadun jumlah qurra iku kasiran jiddan akeh tur lawan banget. Hatta kutila sing dipateni minhum saking qurra riwaqi adil Yamamah ing dalam perang Yamamah pisanatil ula ing tahun pertama min khilafati Abi Bakr Siddiq pada era kepemimpinan Abu Bakar Siddiq. Sapa sing dipateni sapa sab'una 70 sahabat ahli
hafal Al-Qur'an. Sapa rajulan wong lanange. Wa qutira lan wis dipateni minhum sanging qurra fi ahdi Rasulillah di zamannya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bibi mauna ta ing sumur mauna. Apa mislu hadzal adadi aidha sepadane ikilah bilangan. Jadi sing wafat di pateni musuh tok 70 karo 70 140 sing wis wafat. Berarti sing ngapalna Quran pirang-pirang pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dzalika utai mengkono mau kabeh iku ya dinuduhake apa zalik ala kasratihim ing atase akeh qurra fi dzalika zamani ing dalam mengkono zaman kama kaya barang ya utawi kasratuhum atau ya utai ma iku al-ana ing saiki. Hadza utai al-mazkur kabeh wa yuhada iku tarikhul Quran sejarah Al-Quran kama tawatar kama kaya barang tawatar terus mutawatir bi iklan ma apa al-akhbaru berita-berita wa mau kaya barang khalafa bedane pemad halika imunah matawatar bin akhbaril ahadits berita-berita perorangan itu wajib apa rafduhu menolak ma khalafa zalik balayu baulan orang perlu diperhitungkan apa bima. Para harus ngendikan sapa Allah Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Inna satune ingsun Allah nahnu ya ingsun Allah. Iku nazzalna wis nurunake sapa ingsun Allah az-dzikra ing Quran sing minangka pitutur. Wa inna lan satune ingsun Allah lahu maring az-dzikra iku lahafidun yakti iku zat sing ngreksa. Kada utai kabeh iku barang mau al-mazkur iku barang kala sing ngendikake ing masuk Dr. Muhammad Taufik bil ikhtisar iklan ringkas fi ta'lifi dalam karangane Dr. Taufik Dinullah fi kutubi anbiya'i. Judul kitabnya Agama Allah di kitab-kitab nabi-nabinya. Sebagian orang berpendapat Al-Qur'an itu katanya Sayyidina Ali itu punya Al-Quran yang lengkap katanya. Maka sebagian orang Syiah bilang, saya punya Al-Quran yang lebih lengkap daripada Al-Quran yang tersebar di seantero dunia ini. Cerita itu harus dibuang, tidak boleh dipakai. Kita tidak boleh pakai itu. Itu kan hanya berita satu orang, dua orang saja. Mosok berita satu, dua orang ngalahke berita dari jutaan orang. Apalagi jelas ada ayatnya, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Wes titik. Ngono iki rasa dibahas itu. Wah, menurut Syiah Sayyidina Ali punya Al-Qur'an yang beda. Dan katanya lebih lengkap katanya. Bahkan katanya Al-Qur'annya Sayyidina Ali itu 2 kali lipat dari Al-Qur'an yang ada ini katanya. Tapi tidak bisa. Kita tidak bisa terima itu. Yang kita terima adalah Al-Qur'an yang disepakati oleh jutaan orang Islam sejak zaman sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, semua sepakat itu. Nah, anak ngomong sak prentel siji loro ngomong sing ora-ora ya rasa jenggur. Mbok urusi ngono ora nebare kok. Tahu ya? Maka kita memilih mazhab sunnah, ahli sunnah, bukan Syiah. Karena apa? Ya, kalau Syiah jadi kacau seperti itu tadi. Ya. Ada, tapi kalau Syiah yang agak mendekati sunnah ya ada namanya Syiah Zaidiyah, itu agak mendekati. Yang agak jauh-jauh Syiah yang agak jauh-jauh itu yang sampai di pendapat-pendapat sing neko-neko ngoten. Al-mas'alatu tsaniyatu, utai masalah kedua. Iku maqasidul Qur'an, tujuan-tujuan Al-Qur'an. Wala dipuk Abdul Baran. Orang ngendikan sapa Ustaz Muhammad Abduh, maqasidul Quran utai tujuan-tujuan Al-Qur'an iku 5. Ahadiyah ta salah sini 5 iku at-tauhid. Wa yadkhulu lan masuk fihi dalam tauhid apa jami'ul aqaid. Sekabehane pira-pira akidah. Wa hadza utai kilah tauhid iku ahammu ma. Paling penting-pentingnya barang ja'aus teko. Apa Al-Qur'an diadli kanggo arahe ma. Ja'aus teko diadli kanggo arahe ma ya. Apa adinu agama
di anan nasa kono sak menungso iku kanu ana sapa anas iku wasaniyin penyembah berhala wa ing kana lan senajan ana sapa ba'dhum sebagian anas iku yadai ngaku sapa ba'dhum atau hidayah tauhid sani hau nomor lorone maqasid iku al ibadah wa hiya utai ibadah iku tuhhi ngurip apa ibadah tauhid fil qulubi ing dalam ati wa tusbitu lan ngukuhake apa ibadah hu ing tauhid fil nufusi ing dalam jiwa salisuha utai kaping telune maqasid iku wa'dun janji liman kanggo wong akhoza kang gelem jipuk sapa man bi kelan Al-Qur'an wa tabsyiru lan aweh berita gembira maring man bi husnil masubati kelan baguse piwales besok ning akhirat wa wa'idun lan berupa ancaman juga alaman ing atase wong-wong lam yakhud kang urung gelem ngambil sapa man bi kelan Al-Qur'an wa inzaruhu lan tegese ngancam maring man bisuil uqubati lan eleke hukuman besok. Rabiul awal kaping papate maqasid iku bayanu sabilis sa'adah. Menjelaskan jalan kebahagiaan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifiyatu sayri lan carane berjalan bi indum sabilis sa'adah. Al musili kang ison nekake ila ni'amid dunya wal akhirah maring kenikmatan dunya lan akhirat. Khamiswa atau kaping 5 maqasid iku al-qasasu cerita-cerita awit tarikhu atau sejarah misla tarikh iman alis sepadane sejarah wong waqafa kang taat sapa man indah hududillah ana apa pelanggaran atau batasan-batasane Allah wa akhadha lan dipuk sapa man bi ahkami dinihi kan hukum-hukume agamane man minar rusul sang pira-pira utusan wa sholihin lan wong sing saleh wa bismillahirrahmanirrahim wa tarikhul ladzina lan sejarah wong akeh ta'addau kang padha melewati batas sapa alladzina melewati batas hududallah yang batas-batas Allah wa nabahulan padha melemparkan sapa man agama dini hukum agamane man zahriyan ing dalam belakang gegere li ajli tibari tariqil muhsinin krana arahe memperhitungkan jalurnya orang-orang yang berbuat baik wa ma'rifati sananillah lan atau sunanillah aja wa ma'rifati sunanillah lan ngawuri sunah-sunah Allah fil basyari ing dalem manungsa al mabhasu sadisa asyara utai pembahasan kaping 16 iku fil ijtihadi dalam ijtihad wal ittiba'i lan ittiba' wa taqlid lan taklid. Perlu diketahui sebetulnya kalau era dahulu adanya itu hanya istilah itu hanya ijtihad dan taklid. Wong itu ya nak ora mujtahid ya muqallid sudah gitu. Tidak ada istilah mutabi, tidak ada. Tapi ini akhir-akhir ini ya muncul istilah ittiba'. Jadi orang digolongkan dari 3 kelompok mujtahid, kelompok mutabi, dan kelompok muqallid. Nah, kalau ulama dahulu, kelompok mutabi, muqallid itu satu, yang muqallid. Nah, kelompok yang satu lagi mujtahid, sudah itu tak. Fihinna iku yang dalam masalah ijtihad, ittiba lan taklid, masailu ana pira-pira masalah. Al-masalatul ula utai masalah yang pertama iku fi haddil ijtihadi yang dalam definisi ijtihad. Al-ijtihadu utai ijtihad huwa ya ijtihad iku istifrahul mus'i. Iku memeras kemampuan, menghabiskan semua kemampuan. Jadi totalitas. Fi naili hukmin syar'i yang dalam memperoleh hukum syar'i bitariqil istinbati kelan jalur memetik hukum minal kitabi was sunnah sang Al-Qur'an dan sunnah. Al-mujtahid wa al-mujtahid utai al-mujtahid wa al-mujtahid iku al-faqihu wong sing ahli hukum Islam al-mustafrihu kang memeras
memeras liwusihi maring kemampuane al-faqih ditahsili dhannin kanggo ngasilake suatu dugaan hukum syar'iyyin lan hukum syar'i bitariqil istinbati lan jalur istinbat min huma sangking alkitab lan as-sunnah. Istirahat dulu. Alhamdulillahirabbil alamin.